pokoknya aku niat nglakoni perintah Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah. Ja'alallahu ghinahu fi qalbi. Maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan ketentraman di dalam hati panjenengan. Tentremnya hati iki wangel. Belum tentu orang yang memiliki banyak harta bisa tentram. Belum tentu orang yang memiliki pangkat banyak bisa tentram. Belum tentu orang yang terlihat memiliki banyak kelebihan atau bahkan apapun yang dia inginkan itu tercapai, kemudian itu hatinya bisa tentram, belum tentu. Tentremnya angel banget loh Pak, angel. Lah kuncine gini iso entuk tentremi napa? Duwe niat akhirat. Ya Allah, jenengan pokoknya yang penting ngoten niku. Mbuh ngaji ning kene paham ora paham, ngantuk ora ngantuk, berusahalah memiliki niat akhirat. Niate golek ridhone Gusti Allah, nglakoni perintah Gusti Allah. Selesai. Apapun bulian, apapun cacian, biarlah. Orang yang tidak menyukaimu tetap akan mengatakan seperti itu sampai kapanpun. Dan orang yang menyukai kamu, kesalahan apapun, sebesar apapun yang kamu lakukan juga akan tetap menyukaimu. Yang paling penting urip niki dilakoni taharruku bisobri, melangkahlah dengan penuh kesabaran. Ihtamilu bisolah, bertahanlah dengan doa-doa. Taqawu bil iman, sampean butuh kuat dengan yakin. Hormatono wong tuamu tenan, bekti yo karo wong tuamu tenanan, ngono ya. Ono percuma arep duwe, arep nyapar sugih, arep pangkatmu klesreh, nek kowe wani karo wong tuamu wis apa Pak, ora enak artine. Alhamdulillah. Tapi luar biasa sedaya ingkang panjenengan lampahi dalu punika niku nglampahi perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Tholabul ilmi niku hukume wajib. Dadi nek enek wong ngentahi, wong nyapa ngaji golek apa, kadang wong kowe salat urung nyapa kowe ngaji. Lah ngaji salat niku padha-padha wajibe. Tholabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat. Bahkan wonten nasihatipun Luqman Hakim. Jadi ono nasihate Luqman Hakim. Luqman Hakim ini adalah salah satu piantun ingkang solih yang terkenal nasihat-nasihatnya kepada anak-anaknya. Jadi ono tiang solih ingkang masyhur paring asma Luqman Hakim. Bahkan saking istimewanya beliau, namanya diabadikan di dalam Al-Quran. Mulakno nek jenengan tahu buka Quran, tahu buka ora iki? Ono surat Luqman. Sing kok bukaan panggah Yasin, sing kok apal nih Al-Ikhlas karo Anas, wis kuwi to plus kuwi. Lah Luqman Hakim niki terkenal dengan nasihat-nasihatnya kepada anak-anaknya. Ya salah satu nasihatnya Luqman Hakim ingkang kula tulis niki, ya bunayya innad dunya bahrun amikun. Hei anak-anakku, sak temenin dunya kuwi bagaikan lautan yang dalam. Dunia ini bagaikan lautan sing jeru banget. Dunia ini lho, jenengan urip kula urip niki lho, iki bagaikan lautan yang sangat dalam, sing jerune kliwat. Qad haraka fiha nasun katsirun. Wakeh wong sing tenggelam anak-anakku. Ini nasihate Luqman Hakim dateng putrane. Akeh wong menungso sing klelep ning jerone dunya niki. Lah mulakno kaya awake dhewe. Walaupun ning kene iki wong sugih ya enek, pejabat enek, penjaga penjara enek. Sing tahu ngandang ning penjara paling ya enek, tapi wonge ra macak ra ngetok. Heeh. Sing wis apik enek, sing rung apik enek. Tapi semua itu zuribat alaihimudillah aina masukifu illa bihabli minallah wa habli minannas. Mbuh kowe iki apik urung apik, kamu itu berpotensi diliputi kehinaan. Cara ning dawuhe Luqman Hakim niki wau, qad haraka fiha nasun katsirun. Akeh wong sing klelep ning jerone segara niku wau krana jerune kuwi mang. Lah, walaupun kamu itu keadaanmu seperti apa, berpotensi jenengan ini diliputi kehinaan. Illa bihabli minallah wa habli minannas, kejaba wong sing gocekan dateng agamanipun Allah Subhanahu wa taala
Terus ya rukun guyub ngeten niki menjalin persaudaraan dengan baik. Lah mila kegiatan dalu punika niki secara tidak langsung ketarane jenengan hadir, jenengan boyoken ngenteni ketmang, jenengan pripun-pripun perjuangan entah itu menutup tokonya mulai awal, entah itu berangkat dari jauh mbuh Banyuwangi kok njajak kok ngendi-ngendi kok Sidoarjo kok Purworejo Jawa Tengah. Niki minangka awake dhewe iki nyelametne awake dhewe. Krana arep vokal, arep aku wis sing jerekmu viral kabeh wong ngerti. Kita tetap memiliki potensi. Duwe potensi bahaya. Krana menungso niku cobane dhewe-dhewe. Lah nek pancen donya kuwi iso nglelepne menungso, faltakun safinatuka fiha taqwallah. Menungso kudu duwe safinah. Jadi kaya uang nek ning segara nek pengen selamat kudu duwe kapal, kudu duwe perahu. Praune napa? Nek ning donya niki nek pengen selamat takwallah. Takwa datang Allah Subhanahu wa taala. Wa hasbuha imanan billah. Nek wis duwe perahu wong kuwi mang butuh sing jenenge napa? Bekal, sangu ning dhuwure perahu niku wau. Lah, perahu niku diibaratne takwallah, mantun niku bekal niku wau diibaratne imanan billah. Wis duwe perahu, duwe bekal. Tapi perahu niku wau ora iso menggok, butuh sing jenenge layar. Layarnya apa kata Luqman Hakim terhadap anaknya? Wasirauha at-tawakkal 'ala Allah. Wasirauha at-tawakkal 'ala Allah. Layarnya ini adalah tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah kegiatan dalu punika niki nyurung ketakwaane awake dhewe dhateng Gusti Allah. Ngibadah ki tambah semangat. Mulakno sesekali yo ngene niki. Hiburanmu kok tinggal malam Selasa. Sesekali nyambut gawemu dijeda titik ngaji sik. Takwane gen praune niku wau gen mening tenan. Cara ibarate prawi gen sempurna tenan. Takwane ning Gusti Allah. Lah bekale imanan billah. Ngaji ngeten iki minangka nyemangati keimanane awake dhewe, ngandelne keimanane awake dhewe. Cara ndingi urip malih rada siat-siut, ora duwe dhuwit, ndonga ning Gusti Allah, barang duwe dhuwit menggok karaokenan. Wae mulih menggok ngarepane tanggane, golek sing rondo, golek sing apa. Lah iki imanane dibangun. Lah ini penting ngaji. Terus at-tawakkal 'ala Allah. Jenengan ngeten iki belajar pasrah. Lingguh saeneke, kiwa tengen, akhire ngempet keju arep slonjor wedi njejeg kancane, arep ning jeding kok wedi dindih kancane, akhire diempet sampai ngajine bar. Wis mek pasrah ning Gusti Allah. Lah insyaallah la'allaka najin. Wong kok wis duwe takwa, duwe iman, mari kuwi duwe wasirauha at-tawakkal 'ala Allah, insyaallah tiang niku wau mengarungi ombak dunia ini akan selamat dari fitnah-fitnah duniawi. Muga-muga barokah semangati panjenengan ngaji teng dalu punika, senajan kadang kegremisen, senajan kadang uwel-uwelan, antri ning jeding dan sebagainya. Muga-muga panjenengan sedaya niki wau ditebihne saking fitnahipun duniawi. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi kita sedaya dipun takdir kalian Allah Subhanahu wa taala selamat dunya akhirat. Bejo dunya akhirat. Lan akhir kanthi husnul khotimah. Kula nyuwun tulung wekdal ngaji mengke aja rame, aja kemresek. Nek sing beto lare alit biasanya memang keplek-peken teng lebet dijak medal mesakaken. Karena nafasnya beda cah cilik kalih anune ketahanane benten. Ayo benjing-benjing nek kula keliling aja ngengkel salim nggih. Kok kabeh melok-melok teh. Enggak kondusif niki wau, parah bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Ats-tsalitsu utawi kang kaping 3 iku bab fadilati diyafati, bab nerangake fadilahe nyuguh tamu. Dados kita itu di dalam hidup ini itu menjadi umatnya Rasulullah iku enake dhewe. Nek pengin slamet nggih kan nyontoh Rasulullah.
Salah satu dari akhlak beliau itu adalah sakliyane grapyak Kanjeng Nabi niki nggih loman lan nggih gemati nek dayoh nyuguh tamu. Lah niki jenengan mirenge saestu keranten mungkin nek jenengan gagal paham kok tugel titik-titik apa neh kok tugel ning TikTok titik-titik. Lah engko gagal paham bahaya. Keturun titik utawa rame titik jagungan titik repot niki. Mboten dangu niki. Asal isu utawi kang kaping 3 iku babu fadilati diyafati bab nerangake fadilai nyuguh tamu. Wa fi halan iku ing dalem nerangake fadilati diyafah iku ahbarun pira-pira hadis wa hikayatun lan cerita. Terus tentang nyuguh tamu ini ada beberapa dawuh-dawuhnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan ada beberapa cerita. Insya Allah dalu punika kadose niki mungkin nutute teko dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi mawon. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, ad-diyafatu utawi ad-diyafatu salasa layalin hakun lazimun. Ing dawuh ad-diyafatu salasa layalin hakun lazimun. Ad-diyafatu utawi diyafah nyuguh tamu niku wau salasa layalin ing dalem telu pira-pira bengi iku hakun hak lazimun kang tetep apa hak. Dados sing dimaksud hakun lazimun teng mriki wajib maksude. Dados niki dipun dawuhaken nyuguh tamu di dalam 3 hari. Jadi ono tamu ning omahmu 3 dina niki teng mriki dipun dawuhaken hakun lazimun. Tapi niki wekdal zamanipun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah hadis niki sampun dinasah kalian jumhurul para ulama niku sampun dinasahi cara istilahe saiki ngono di amandemen. Maksudnya di amandemen mboten kok barno ulama ditata karepe dhewe nggih mboten. Alasane napa? Alasane kok kalih ulama niku sakniki ditafsiri sunnah. Sakniki ditafsiri sunnah. Alasannya keranten dulu rumah niku zamane Kanjeng Nabi omahi ora rengket kaya zaman sakniki. Nek sakniki kan omah rengket jarak pirang meter omah, jarak pirang meter omah. Mbiyen sak desa omah kena diitung. Jarake dawa-dawa. Lah wonten kitab Hasyiah Al-Bujairami dan kitab-kitab yang lain sing dimaksud tamu niku nggih dalam hadis ini sing badhe kula waos niki wau sing tas kula waos niku wau dalam hadis ini itu adalah orang yang jauh yang tidak kita kenal. Wong sing adoh sing ora dikenal awake dhewe. Riyen kan usum ngoten niku. Wong adoh berpergian ning ndi, nek wong biyen rata-rata apik, golek maisah nyambut gawe. Ora ngono ning ndi arep ibadah utawa arep cethuk apa sowan Kanjeng Nabi apa piye. Nek sakniki kadang jenenge wong lunga ya ora kabeh mening kadang kadung dikira musafir dikira apa arep mangkat ning wayangan klothok terang arep ning warung kudu togel wonge ya teko tapi aja kok sawang ku isin wonge. Fama mongko utawi wengi siwa kang sak liyane siwa dalika kang sak liyane mengkono-mengkono salah layalin iku sedekahun sedekah rawahu riwayatake ing hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani. Nah sakliyane 3 dina niku wau kok tamu niku wau jek ning omahe jenengan niki nek jamane Kanjeng Nabi lho ya dirungokne. Kalau sekarang sama ulama-ulama jumhur ulama sampun ditafsiri nyuguh tamu hormat tamu niki hukume sunnah hukume sunnah. Lah wekdal zamane Rasulullah niku menika nek napa niku wis kliwat 3 dina nyuguh tamu niki semisal hari yang keempat iki wis termasuk sedekah kan wajib mang nek cek 3 dina iki wajib 3 dina iki wajib engko nek wis punjul kok 3 dina iki mlebu kategori sedekah. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ad-diyafatu utawi nyuguh tamu iku salah satu ayamin 3 pira-pira dina. Jadi wajib nyuguh tamu niku 3 dina.
Fama mongko utawi wektu zada kang ngluwi apa ma iku fahuwa mongko utawi ma iku sedekahun sedekah. Dadi nek luwih saka 3 dina wi mlebune sedekah. Wa ala dhaifi lan iku tetep ing ngatasé tamu. Ayat hawala utawi ento ngalih sapa dhaif ba'da salasati ayamin ing dalem sakwise 3 pira-pira dina. Rawahum riwayatake ing hadis sapa Ibnu Abi Dunya, Imam Ibnu Abi Dunya. Dados wajibe niku nek riyen niku 3 dina. Wajib dadi nek radio peni ya dosa, jenenge barang wajib nggih to. Radio peni dosa. Terus tapi hendaknya sebagai tamu iki ya sadar diri, sadar posisi. Nek wis 3 dina iki ya mulih ngono lho pantese. Ora kok baru kesenengan dingoni terus baru ning kono malih ora manjing. Terus akhire kowe mek ngatung ngono ora ngono kuwi konsepe. Nah, tapi sak mangkin niki hukume sunah. Nyuguh tamu niki hukume sunah. Sunah tapi fadilahe akeh banget. Iki rungokno tenan iki penting. Dadi wong engko sampean gen ora bakhil-bakhil nemen ngono lho. Kadang kan awakmu enek tamu ngono malah pindang kok delikne, gerih didelikne, peh engko mbadok neh. Kadang awakmu kan ngono kuwi to. Ana tamu ngono ndang meja malah disuwigeki kabeh. Bah iki engko apa-apa dipangan iki engko nggono teko karo Gus Idam kae. Iya, kae engko mangane Cah Hadroh iya. Ngono. Baqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adiyafatu utawi nyuguh tamu iku salah satu ayamin 3 pira-pira dina. Fama mongko utawi wektu kana kang ana apa ma. Iku fauqa dzalika ing dalem sak ndure salah satu ayam. Iku fahuwa mongko utawi ma iku ma'rufun kebagusan. Rawahum riwayatake ing hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani. Wonten dawuhipun Rasulullah malih kok luweh saka 3 dina sakliyane niku ganjaran sedekah niku termasuk amal ma'ruf. Nah, termasuk amal ma'ruf, amal kesaenan niku. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki wis ngomongin tamu tenan niki. Idza dakhala ing dawuh idza dakhala ad-dhaifu ila akhir. Idza dakhala nalikane manjing sapa ad-dhaifu tamu al qaumi ing atase kaum. Dakhala mongko manjing sapa dhaif birizkihi kelawan rizkine dhaif. Wa idza kharaja lan ing dalem nalikane metu sapa dhaif, kharaja mongko metu sapa dhaif bimaufirati dunubihim kelawan den ngapurane pira-pira dosane kaum. Rawahum riwayatake ing hadis sapa Ad-Dailami Imam Dailami. Nah, Gus tapi terus jenengan kuwi nek nyuguh tamu aja dadi wong sing ngungkit-ungkit. Kadang ngene. Lah iki contone prakteke biasane ning riyaya. Awakmu kadang nek tamu ngono mari kok sangoni utawa kon mangan bar ngono masamu wis pol-polan awakmu. Kuwi mang lho. Krana ning mahku malih seneng ndayoh ning mahku. Krana nek ning mahku mesti kadang tak kon mangan. Anake tak sangoni, kopen. Nah, kowe barno karo gegeden rumangsa. Padahal ketika kamu itu kedatangan tamu, dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza dakhala ad-dhaif 'alal qaum dakhala birizkihi. Tamu iki kok mlebu omahe wong, dia itu masuk dengan rizkinya. Maksudnya wis duwe rezeki dhewe. Dadi cara jenengan kuwi kok mari kuwi ngekeki tamu kuwi apa. Kuwi aja gegeden rumangsan. Pancen sampean kuwi digerakne karo Gusti Allah, iradahe Gusti Allah. Sampean akhirnya malih tergerak iso ngekeki, tergerak duwe apa, dilalah. Krana nyapa? Wong kadang kan ya ora mesti jenengan. Kadang apa mesti duwe lele, apa mesti duwe tempe, apa mesti pas nyambel, apa mesti pas nyekel duit. Nek pancen ning mahmu mesti kok sangoni kan ngono. Lah, sing ahli tamu wis nggo rezeki dhewe. Niki nek dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idza kharaja bi maghfirati dzunubihim. Dan ketika tamu itu keluar metu ka omahmu kuwi mang, maka tamu ini keluar
dengan sapa kene nangis ya. Cah pondok. Yo ndang di sisine to, Nduk. Kok malah dineng ning kono. Jadi nalikane tamu niku wau metu ka omahe panjenengan. Maka ini akan menjadi sebab panjenengan niku wau entuk maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Jadi iso nyuda dosa-dosane panjenengan. Nah, iso nyuda dosa-dosane panjenengan. Makane nek ketekan tamu niku jenengan ya kudu seneng, kudu bungah. Kudu bungah. Terus mari kuwi nek iso ngkeki apa-apa aja kok kira kuwi krana sangarmu jenengan duwe apa-apa. Kadang masalah nek ya uang niku iki kan bape nyuguh tamu to. Sebagai uang sing nyuguh iki, kudu sing pertamu lho, kudu paham ya. Iki ngomongne uang sing nyuguh tamu. Sing ngomongne diafah kuwi mang. Lah biasane anak dhewe kebanggan. Wah, bareng kok omong-omongne apa kebanggan apa piye, mang tak kei apa. Tamu iki teko wis nggo rezeki dhewe-dhewe. Wis nggo sak rezekine, ora kok mek teko glondongan menungso tok iki ora. Lah ketika keluar dari rumahmu iki iso nyuda dosa-dosane panjenengan, nyebabi jenengan entuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ad-dhaifu ya'ti birizqihi ing dawuh ad-dhaifu ya'ti birizqihi ila akhir. Ad-dhaifu utai tamu iku ya'ti tumeka sapa dhaif birizqihi kelawan rizkine dhaif wa yartahilulan budalan sapa dhaif bidunu bil qaumi kelawan pira-pira dosane kaum wa yumahisulan nglebur sapa dhaif anhum saking kaum dunubahum ing pira-pira dosane kaum. Rawahung riwayatake ing hadis sapa Abu Syaihi Imam Abu Syekh. Terus niki wonten dawuhipun Kanjeng Nabi malih nggih ngoten niku wau. Tamu teko dengan rizkinya tamu tersendiri. Terus mari kuwi engko metu ka omah kuwi mang, tamu kuwi mang iso nglebur dosane wong-wong sing duwe omah kuwi mang. Maksude napa? Nyebabi barokah tamu iki mang Allah ngedukne maghfirah. Malih ngapura panjenengan. Mulane kaya panjenengan sing dosa-dosane akeh ngono kuwi aja malah kakek nolak tamu. Nek iso malah piye omahmu iki mang ditekani tamu. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam riwayat kang meneh. Lahu kedue Abu Syekh ida aroda utawi ngeten. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam riwayat kang meneh. Lahu kedue Abu Syekh ida aradallahu ta'ala utawi dawuh ida aradallahu ta'ala ila akhir. Ida arada ing dalam nalikane ngersakake sapa Allah taala liqaumin maring kaum khairan ing kebagusan. Ada mongko paring hadiah sapa Allah ilaihim maring kaum hadiah tadhaifi ing hadiah rupa tamu yanzilu kang manggon sapa dhaif birizkihi kelawan rizkine dhaif wertahilulan budalan sapa dhaif birizkihi kelawan rizkine dhaif waqad ghafara hale teman-teman ngapura sapa Allah li ahlil manzili maring ahline mengkono-mengkono omah. Nah, Allah Subhanahu wa taala niku nalikane menghendaki hambanya menghendaki kebaikan bagi hambanya. Allah Subhanahu wa taala ketika menghendaki kebaikan bagi hambanya, nalikane jenengane dihendaki kebaikan karo Gusti Allah. Nalikane jenengan dikersakne apik karo Gusti Allah. Niku jenengan bakal dikei hadiah sing jenenge tamu. Ngene iki yo ngelekne aku barang, wong aku kadang yo ngene iki aku ngaji yo rada abot. Abot kuwi karo kelingan wong aku ora patek nampa tamu, karena kadang wesel. Gek kowe kadang nek cetok aku nggumun aku. Ora enek wong cetok aku omong sak cukupe. Oh, akeh mestian. Cetok ning parkiran ngono omong. Ya Allah Gus, dungane anu niki ngono. Kula crita riyen nggih Gus, cerita. Awale pegatane nyapa. Baru piye ceritane awale utangi nyapa. Wah, jan sirah kaya kebeken aku. Tapi iki bengi iki dikaplok karo kitab aku. Tapi yo rungokno sik, kowe engko nek mek gur setengah-setengah kowe engko gagal paham, dedel kowe engko. Paham? Aja kok tuh geli iki. Aja kok tuku teli. Dadi
tamu niku wau teko, tamu iki mang teko nggo rezeki, Pak. Wis nggo rezekine tamu dhewe kuwi mang. Dadi awake dhewe ora usah gegedan rumangsa, "Bah iki mang aku ngkeki apa. Kowe iso enek apa-apa ya barokah tamu iki mang." Ning awake dhewe kan kadang ngkeki kepeden to. Apa mesti karuan to jenengan ketekan tamu gulamu nggih gawe kopi isik. Apa mesti karuan kopimu mang kuwi isik. Lah kuwi pancen ya rezekine tamu. Dadi awake dhewe nyuguhi tamu ya ora sabarno kepeden ngono ora usah. Ora usah kepeden kuwi rezekine tamu. Lah Gusti Allah niku wau nek ngehendaki hambane apik, menghendaki kebaikan, Allah akan memberikan hadiah berupa tamu. Jadi kayak hadiah berupa tamu, tamu itu datang dengan rezekinya tamu itu sendiri, kemudian pomo mulih wayartahilu birizkihi. Pomo mulih iki mang ya tamu nggawa rezekine tamu kuwi dhewe. Mulane aku njuk tulung aja rame sing kiri golongane Deni. Terus cara tamu ki mang mulih kuwi ya nggawa rezekine dhewe. Tamu iki nggawa rezekine dhewe. Artosipun napa? Cara kowe iki kok iso ngkeki gawan, iso nyapa. Kuwi pancen ya rezekine tamu kuwi. Ora kok barno mungguhmu iki aku mang iso gawani apa. Iki mang dulurku mara rene, ndik iki tak gawani ngene. Ya pancen kuwi rezekine kuwi, ngono lho. Ning iki engko tak rungokno tenan, iki engko ya ora kenek kok nggih alasan terus sesuk kowe bar kuwi ndayoh me wong. Rezekiku ndi? Ngono ora kenek. Mulane kowe tak kon ngrungokne ngono kuwi. Nek kok tugeli kowe ora mudeng. Paham? Ya, ora pun. Dadi cara enek gawan, cara mari kuwi semisal aku teko karo Margono. Dilalah ning mahmu iki pas enek kopi. Mari kuwi aku mulih kok gawani apa degan apa-apa ngono kuwi. Ya kuwi pancen rezekine tamu kuwi mang. Ora kok napa niku? Terus kuwi mak krana jasamu apa piye mboten. Dadi awake dhewe nyuguh tamu ngono kuwi, carane gene kelas iki ngono kuwi. Pancen iki rezekine tamu. Dadi ora kok krana awake dhewe turah-turah terus rumangsa masamu nganu. Dan kamu ketika memberikan terhadap tamu kuwi mang krana iradahe Gusti Allah. Sing gerakne awakmu ya Gusti Allah. Tekan iki mang. Ya. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna asro'a sodaqatin ilas sama ing dawuh inna asro'a sodaqatin ilas sama ila akhir. Inna asro'a sak temene inna asro'a sodaqatin sak temene luweh gancange sodakoh ilas sama imaring langit iku ayyado ayen to nyelehake sapa ar-rajulu wong lanang to aman ing panganan thayyiban kang halal sumayatau mongko nuli ngundang sapa rajul alaihi ing atase ta'aman nasan ing menungso min ikhwanihi kang saking pira-pira sedulure rajul rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Ibnu Abi Dunya Imam Ibnu Abi Dunya. Terus sak temene sedekah sing cepet munggah ning langite Allah Subhanahu wa taala. Sedekah yang cepat makbul yakni adalah sedekah yang mana ketika seorang laki-laki itu membuat makanan sing thayyib, sing apik, sing sae, mari kuwi wong kuwi mang ngundang tangga-tanggane utawa dulur-dulure ning omahe. Iki tak baleni pisan Kas nggih. Sak temene sedekah sing cepet makbul munggah ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala utawa munggah ning langit. Ngono wis. Sedekah sing cepet munggah niku napa? Sedekah yang cepat naik ke langitnya Allah Subhanahu wa taala ini yakni adalah ketika seorang laki-laki atau panjenengan seorang manusia itu membuat makanan yang baik sing sip mungguhmu, kemudian kok hidangne ning omahmu kok undangne dulur-dulurmu. Paham maksudnya? Jadi sedekah sing apik jenengan masak sing enak mari kuwi iki sedekah sing makbul lho. Kan sedekah ya ono ana sing sedekahmu krana riya akhire ra sida makbul. Sedekahmu nyapa ra sida ketampa. Krana kowe takabur krana apa ora ketampa. Lah sedekah yang cepat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala yakni ketika seseorang itu membuat makanan sing thayyib, sing enak tenan, mari kuwi ngundang dulur-dulure mangan. Lah mulakno wong NU ya ngono kuwi, Pak.
Ora kok aku ngelem-ngelem NU lho ning kene kan ya norno iki Muhammadiyah ya enek, LDI ya enek, Islam KTP akeh. Ya toh? Non muslim ya enek to kene. Lah iya, ora mulane bener. Wi ora trimo sekedar nganu, wi gen cepet. Sak laine Kanjeng Nabi nggih dawuh, tasaddaq ala mautak, sedekah kangge wong sing wis ninggal. Tapi itu juga mempercepat diterimanya sedekah kita. Jadi ketika seseorang masak ta'aman thayyiban tsumma yata'u alaihi nasan min ihwanihi, mari kuwi ngundang dulur-dulure. Lah ternyata itu membuat sedekah kita itu cepat diterima di sisi Allah. Masak, kowe masak sing enak, ya toh? Mari kuwi ngundang tangga-tanggane. Lah wong NU nek ngono kuwi, pitung dinane kan masak, sambel goreng apa, mari kuwi ora kok didum-dumne piye to kowe ora ngrungokne apa piye to kowe. Mari kuwi ngundang tangga-tanggane. Nah, paham ora? Mari kuwi ngundang tangga-tanggane, ngundang dulur-dulure. Lah, wis sedekah sing garai cepet ditampa ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Dadi sedekah sing cepet inna asro'a sodaqatin ilas samai ayyadu ar-rajul ta'aman thayyiban summa yata'u alaihi nasan min ihwanihi. Jadi sedekah sing cepet ditampa Gusti Allah ya ngono kuwi, masak ning omah sing thayyib ya sing enak sing halal, mari kuwi kok undang nih tangga-tanggamu utawa dulur-dulurmu kok undang. Lah iki sedekah sing cepet ditampa Gusti Allah ya ngono kuwi. Mulane mbah-mbahake dhewe iki wong NU biasane ngono 40-an, 100-an. Lha sakniku sak liyane niku perintah Kanjeng Nabi ndonga apa ngirimi sedekah tiyang sing sampun sedo, iki cepet ditampa. Ngono kuwi masak ning omah. Ya kaya jenengan kaya ibu-ibu umpane cara biasane rujakan apa piye, ning ya aja dicampuri hibah. Aja dicampuri rasan-rasan. Wis beda judul neh engko. Ampun. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu baitin utawi saben-saben omah layat huluhu kang ora manjing ing bait. Layat hulu kang ora manjing ing kulu bait sapa dhaifun tamu. Iku latat huluhu ora bakal manjing ing bait sapa al malaikatu malaikat. Jadi setiap omah sing ora tahu kelebon tamu, ya iki malaikat ya ora tahu gelem mlebu. Mulane sing asli ngresiki demit iki enak. Omah kuwi ramekno, Pak. Jumalah kok nggih gendaan, ngeslot, ya tambah angker, demit malah teko kabeh. Deloken omah sing singklu-singklu ngono kae. Lho saiki nek ngomongne angker, Pak. Sak Jawa iki asline angker kabeh, Pak. Ya ora? Sak Jawa lho, aja ngomongne omahe sapa, sak Jawa iki asline angker kabeh. Demit lho. Sadurunge nek demit-demit kaya jenengan-jenengan iki demit sing luwih gedhi akeh. Lho, demit sing luwih ngeri akeh, mulane sampai ditumbali Syekh Subakir kuwi, Pak. Sampai ditumbali Syekh Subakir. Biyen demit ngeri-ngeri tenan, tapi ya kuwi mang krana hasil riyadhah dan sebagainya. Terus jenengan sing omah-omah kuwi mang ya akhire kerep nggih minarane tamu, kerep nggih ngibadah, kerep apa. Lah malaikat rahmat akhirnya mlebu. Lho kok kira jajalan ora percaya. Bangun omah karepmu privasi sing mlebu mek gur keluargamu tok. Jajalan engko nek singklu, kowe dhewe nek kena kerasan ning omahmu. Ya ora? Tapi deloken wong-wong biyen ngono omahe gedhek, mburi bolong, sing mbrobos ora trima kucing wedhus. Tapi enek tamu iki mang ya disuguh kopi, gekne teh, ora duwe teh, ora duwe kopi, banyu gula, anget ngene. Ngono kuwi, nek ra ngono ora duwe apa-apa ya ngapunten, namung disuguh anggur. Anggur ora anggur mendem lho, Blok. Oh. Maksudnya wong Jawa iki ngapunten suguh anggur ora disuguh apa-apa kok kira mendem. Modelmu koyo botol. Lah ya kuwi. Paham ya? Jadi ngono kuwi, omah kok ora tau dileboni tamu wis malaikat ora gelem mlebu. Lah malaikat sapa Gus niku? Malah beneran mengke, malaikat Israil ora mlebu. Maksudnya malaikat rahmat tolol. Engko karepmu wis iki Israil gen ra mlebu rene malah mending iki. Wis ora usah nampa tamu ndelik ning kene ngono. Karena jerene kan ndiki wayah ngaji malam Selasa malaikat ora gelem mlebu jerene ngono.
Israil mandang nyandak. Malaikat rahmat maksudnya. Malaikat rahmat itu ya akhirnya sing melasi awakmu, ngirim rahmate Gusti Allah. Awakmu utang gendang lunas, gering gendang cetuk judune obat, rantai bojo ndang cetuk bojo. Ngono-ngono kuwi aja mek amin ae piye tindakanmu iki lho. Aja mek amin mare anyel ae. Mek oman amin ra bertindak belas. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal malaikata Innal malaikata la tazalu ing dawuh innal malaikata la tazalu ila akhir. Innal malaikata saat temene malaikat iku la tazalu ora gingsir-gingsir sapa malak iku tusolli maca selawat sapa malaikat ala ahadikum ing ngatasé salah siji sira kabeh madamat ing dalem selagine langgeng apa maidatuhu rampatane ahad iku maudu'atan kang den selehake rawahu ngriwayatake sapa al hakimu Imam Hakim wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Lah niki wonten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya malaikat itu tidak akan berhenti-hentinya membacakan sholawat terhadap seseorang selama seseorang ini tadi meletakkan suguhan di rumahnya untuk tamu. Jadi malaikat kuwi mang ora leren macakne sholawat panjenengan selama panjenengan niki wau nyiapi suguhan kangge tamu. Lho Gus, sholawate malaikat dateng awake dhewe niku napa? Sholawate malaikat dateng panjenengan niku istighfar. Jaluk ning ngapura panjenengan. Makane prakteke pripun Gus prakteke? Ora kok nek enek tamu, nek aku ora ngono kuwi. Selama enek suguhan bahasane ning kene selama enek suguhan madamat maidatuhu mau duatan. Madamat maidatuhu mau duatan. Selama jenengan iki duwe suguhan yang mana suguhan kuwi kok seleh nih. Memang kok peruntukan tinggi tamu. Artinya nopo? Jenengan nek pancen pengen didongakne dijaluk ning ngapura karo malaikat-malaikate Gusti Allah. Terus ora leren. Ning kene kan ora leren to bahasane. Malaikat terus to. Kuwi ra ketang ngopo ngono sak duwemu. Misal duwe dhuwit sak cukupe nggih. Ning meja omahmu kae aja sampe sepi mampring. Kadang jajan ning mejamu enek kan nek riyaya tok to, Pak. Duh, minimal nek enek jajan, tuku kuwi lho, ngombe cilik-cilik ngene iki lho. Apa-apa ngono lho. Welfir ngene iki apa-apa. Apa? Arak cangkemmu kuwi lho. Kowaplok cangkemmu. Bocah dedel tenan. Engko nek aku muni goblok mari viral, ora ngerti netizen kan ora ngerti jamaah aku nek gendeng-gendeng ngono kuwi. Jadi tamu arep disuguh arak. Tak adai lencong kene engko. Heeh. Lah aku nek muni ngene iki wah idam ini ustaz apa lho sing iso ngatasi bocah bodong-bodong ini ya mek aku tok. Iku ora ngatasi ora kaya aku biyo guling wong tamu arep disuguhi arak. Goblok. Aduh. Ya Allah. Apik-apik. Anjen kowe arep tak lebokne lapas ya kowe. Kene ngaji rada serius, rada enggas-enggas kono empuk. Terus nek jarene dawuh Kanjeng Nabi, nek dawuh Kanjeng Nabi malaikat tidak akan pernah berhenti membacakan istighfar terhadap diri kita selagi kita itu memiliki suguhan yang kita niatkan untuk tamu. Carane ngene no Pak, mbuh enek tamu ora enek tamu. Selen, tapi nalikane nyeleh niatono iki engko nek enek tamu. Tak aturne tamu. Raketang apa lah banyu. Gus kula ora duwe apa-apa, duwe kula panenan gedang. Selen ning kono. Kok enek wong takok, "Ki enek acara apa?" Nyuguh tamu. Nyuguh tamu. Lho tamune sapa? Ya ora roh. Lah engko nek gedange wis meh mambu, panganan dhewe. Sesuk rambutan panen ganti rambutan. Takoni, "Lho nyapa kok ning kene iki?" Nyuguh tamu.
nyuguh tamu, nyuguh tamu. Karena selagi kamu itu memiliki suguhan yang kamu letakkan, kamu niatkan untuk tamu, malaikat tidak akan pernah berhenti memintakan ampunan terhadap orang tersebut. Kayak ngono Pak, istimewane nyuguh tamu iki kayak ngono kuwi. Nyun sewu, nek sampean ra percaya, delok ning panggenane tiyang alim-alim, apa kejajan iki enek riyaya tok. Sampeyan delok ibuku luwih ekstrim neh. Bendino tamune ken maem, budrek aku. Gak mampu aku dadi bunyai. Bendino cetuk sapa kan maem. Tapi aja kok nggih alasan terus kowe ngedrop omahku. Ngono ae aku wis jibek kok. Kok kowe malah mlebu pisan, guling aku tak melayu ae ning Margono. Ra dingoni ritek ra apa-apa. Ya tenanan. Loh, aku iki jamane aku malah kelingan Mbah Yaibat. Mbah Yaibat iki foto sing ning tengah iki. Mbah kuwi sedaya putra-putrane mbah kula niku memiliki gaya, entah itu keponakannya atau alumni atau santri, mesti sembuh raketang duadak digodhokne mie apa piye iki mesti le mangan kula duwe bulik niku ya ngono. Kok ra mangan wis duka-duka. Jadi sing digodhokne mie dadak apa barno digorengne ndok apa piye sembuhne mine wingko wis mateng tenan apa setengah mateng apa kemblondoten wis pokoke ndang mangan. Jadi ngoten niku. Suguhi lho budayane teng mbiyane kiai njan sowan teng ndi-ndi engko nek mesti enek suguhan, nggih to. Beda karo omahe dhewe, Pak. Enek jajan ya riyaya tok no. Ngono ritek urung sampe kupatan iki kok kukuti. Ngiri tok Lah kuwi dosamu akeh ya ora rontok-rontok. Lho Gus, jenengan ngoten niku menyinggung, kula niki miskin lho Gus. Lho ra ketang ngopo, Pak? Banyu sak ceret kan iso to, Pak? Nggodhok sik banyu sak ceret. Diniati nyuguh tamu ning ya aja nemen-nemen mosok banyu sak ceret to, Pak. Pak, diguyu Bu Kaji Sri awakmu. Loh, secara tidak langsung kuwi perkara sepele tapi iso nyebabi ngedukne maghfirah. Apa itu maghfirah? Ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dosa-dosamu lho awake dhewe iki dosane akeh apa ora? Jujur. Kowe amalmu arep dosane akeh ndi? Sampai muni amalmu tak jotosi tenan. Mengko ya aku ngene akeh dosane ya. Kaya aku paling ngaji kan ya wis bengi tok ngene iki. Awan cetuk cacah ngene iki wis rada musyrik neh. Mengko ya ngene iki ya modele kaya wong jahiliyah. Lah iya diomongi angel orang ngalor orang idul ngono kuwi. Oh, aja ngono kuwi. Dadi sugana ngene paham ya trike. Lah engko nek ditakoni mulih kok ditakoni wong tuamu, "Le nyapa to kok malih meja iki kok suguhi ngene iki, Bu?" Senajan kowe ora hafal hadise. Nah, nek hadise iki innal malaikata la tazalu tusolli ala ahadikum madamat maidatuhu mauduatan. Dalile kuwi. Nek ra apal dalile wis penting kowe omong. Nyapa lek kok iki kok suguhan ngene iki. Bu, selagi niki kula niat tidak menyuguh tamu. Mbuh niku enten tamu napa mboten enten tamu, insyaallah kita semua akan mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Karena malaikat tidak akan berhenti memohonkan ampunan untuk keluarga kita. Ngono. Malaikat lho Pak, ora tau maksiat, ora enek malaikat karaoke kaya kowe. Loh malaikat iki kon sujud terus, kon jaga surga jaga terus iki. Infone ngono kuwi. Ora kaya awakmu siat siut. Ra duwe dhuwit sambat, sujud, salat tobat, tahajud, duwe dhuwit ngono iya. Kiblate ora ngerti. Liwat masjid mblayer. Piye ngono ki ya? Paham ya? Kuwi ya mending kuwi. Dadi ngono kuwi. Mulane kaya ning aku iki kan mbahku ngono wis sembuh. Ya wis engko dikai kripik kae ya apa. Engko rada meh mlempem ngono didahar dhewe. Kadang ya didahar dhewe. Pokoke diniati nyuguh tamu, niatane nyuguh tamu. Insyaallah malaikat terus njaluk ning ngapura. Jadi carane tobat iki Islami apa enak, Pak? Pokok kowe ngaji kan penak to ngene iki. Kok kira tobat yo barno sujud karo bathukmu sampe ngetok. Ireng ngono, Pak. Nyapa lho carane akeh. Mulane hikmahe ngaji ngono kuwi.
Hikmah yang ngaji gen ngerti awakmu. Wah carane golek maghfirah Gusti Allah piye ya? Iki gen dibantu malaikat piye ya? Ngono. Wis. Lah cara wong Jawa kuwi lho, apa Pak? Suguh gupo sitake apa? Apa ngawut kabeh. Iki di YouTube lho iki, kowe omong aja ngawut. Suguh gupo apa? Karo. Apa wis sing nomor 3 njajal apa muni ya? Lawuh lambemu lho dol lak kaplok kene lho engko. Kowe kok maling gregetne koyo ngono. Iso suguh gupo lawuh iki lho piye to? Anak boy Margono ya Allah. Budrek rusak kabeh iki. Mangan apa to cacah iki? Tolong rokok aku malan. Dadi ngono kuwi. Sugono. Wis, tak lanjutne ya. Suguh gupo apa? Haro. Suguhi apa? Suguh berarti gupo. Gupo bingung. Ora macak bingung Pak Danu, ya bingung tenan. Jenenge Pak Danu malah macak bingung. Ya bingung tenan Pak kudune. Kuwi tapi ngono kuwi. Kuwi keluargaku banget ngono kuwi. Nek aku rada wenang, aku nek renek apa-apa ngono ya wenang aku. Tapi kuwi ora tek bener. Aku tenang ae, renek apa-apa wis tenang ngono ae. Kadang ibu duka-duka. Sapa mang rene? Anu Pak Lek mriki. Kok kon dahar apa ora? Mboten. Wong cepaki mie, cepaki apa mbok digodhog-godhogne ngono. Batinku ya waras-arasen. Kan mikire bunyai tapi yo ngono kuwi, suguhen le. Malaikat wingko njalukne ngapura awakmu. Kowe iki dosamu akeh. Secara tidak langsung kan secara hadis iki ngono kuwi to. Apa nek sing rawuh kiai, wong alim, ahli paping ora dikongkon mangan lho, Pak. Lho kowe wis nyekel piring Pak Ali. Kula diperintah bunyai, tak delok bunyai sare. Wah, kowe mesti ngapusi aku ya. Aku wis bolak-balik aku dihapusi ahli paping, tapi selama masalah lah aku ya ngono. Tapi kan aku melok turu ning kene berarti aku ya didongakne jaluk ning ngapura karo malaikat. Wis mangan neh Pak Ali, ndang kalih kono mangan. Lah iya. Tapi ngono kuwi Pak, aja pelit-pelit, aja pelit-pelit. Kek wi uduk rezekine uduk kok kek ngelongi bondomu ora wi rezekine tamu. Nggih. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki lho sederhana iki, sederhana tapi penting. Man utahi sapane wong iku atama aweh panganan sapa man, akhahu ing sedulure man al muslima kang muslim. Sahwatahu ing kepinginane. Lah dadi sahwatahu teng mriki kepinginane maknane. Sahwatahu ing kepinginane akho. Haramahu mongko ngaromake ing man sapa Allahu Allah alan nari ing atase neraka. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Al Hakimu Imam Hakim. Terus nek tamu kok jenengan kuwi malah roh. Semisal Bu Haji Sri ngene iki. Dilalah nginfo aku. Gus kula mengke tindak mriku jam sedoso dalu lah ide umpamane ngerti kepinginane semisal burung dara umpamane oh ya aku rada seneng kuwi malih kelingan malih pengen tau golek nono ya jadi semisal senengane burung dara kok awake dhewe kuwi ana tamu terus ngekeki apa wi ngekeki kepinginane tamu kuwi mang lho awakmu ngekei kepinginane tamu kuwi mang menjamumui sesuai keinginane tamu kuwi mang jadi syahwat tahu ning kene iki mang digolek-golek ning beberapa kitab-kitab itu yes maknane sing paling pasti kepinginane akhoh kuwi mang kepinginane man kuwi mang ndak kok jenengan kuwi enek tamu ngekei panganan ora tamu tapi pokoke menungso dilalah jenengan iso ngkei kepinginane wong kuwi mang. Semisal wong kuwi pengenane pecel apa burung dara kuwi mang. Ini semua akan mendapatkan fadilah haramahullahu 'alan nar. Jenengan bakal diharamne saka geni neraka. Wis ora usah ngelangel. Aku ya senenganku kopi ya no ya. Tapi aku dikira aku ning mahmu njaluk-njaluk ora. Wis umpamane nggone senengane apa ya? Nganu kuwi. Teh tawar.
ngono kok enek cah nom senengane teh tawar. Jadi ngene kaya Margono iki senengane teh tawar. Dilalah Margono WA ning umpamane WA ning kula mengke mriku kalih Mbak Ana. Lah akhire Margono seneng pokok roh teh tawar iki kudu slulup umpamane. Akhirnya karo ning langsung digekne, monggo Mbah Ana niki teh tawar remenane jenengan. Haramahullahu alan nar. Allah akan menjauhkan orang tersebut, akan mengharamkan orang tersebut dari api neraka. Lho ngoten niku. Mulane nek wong riyin ngono iki kok nganu rene, bayai engko rene. Nganu ngene. Lah kuwi aku kelingan kuwi. Aku kelingan kuwi. Ibu kuwi ya ngono kuwi, tapi mbiyen ibuku ora dalil ngene iki kok. Aku ora tek taat. Beh iki kesiksa neh iki aku ngono. Ana tamu rada penting ngono. Anu le biasane remenane anu ngongkon santri diutus anu golek apa remenane biasane bebek tuku bebek. Ternyata ketika kita itu memberikan saudara kita sesama muslim yang disenangi orang tersebut, maka itu akan menyebabkan Allah mengharamkan kita dari api neraka. Muga-muga IDKB didoni saka geni neraka. Kayak ngoten niku, jenengan duwe ibu, wah ibu arti ndak rene yang mengarep bojomu ngono. Ibu ibiane remenane nganu tumpeng. Oh iya tumpeng aja tumpeng lah. Ibu remenane biasane sego goreng. Apa-apa. Mari kuwi tamumu yo seneng dahar kuwi mang. Iki nyebabi jenengan didoni saka geni neraka. Kaya ngono lho Pak, iki ngomong ning hormat tamu iki. Lagi sesuai kitab orang ngawut iki. Ngene iki yo kaya mandeg-mandeg iki karo kesinggung, Pak. Aku masle rada telaten aku. Angel ya kuwi. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku dabaha nyembelih sapa man. Lidhoifihi krono tamuniman dabihatan ing hayawan sembelian kanat mongko ono apa dabihah iku fidaan dadi penebus ngeten iku fidaan dadi tebusan lahu kedue man minan nari saking neraka rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Jabirun Imam Jabir. Terus jenengan niku wau kok nyembelih hayawan wis mbelih apa mbelih pitik apa-apa krana tamu kuwi mang, maka hayawan yang panjenengan sembelih ini tadi jadi kok enek tamu ngene mboten ngoten. Dadi enek tamu nggih ana tamu wis aku iki nekat nyembelih pitik. Nyembelih pitik iki engko nganu rawuh sapa saking hormatmu karo tamumu sampeyan nyembelih hayawan sembelihan kanat fidaan lahu minan nar, maka baru kain jenengan nyembelih niku wau hormat tamu niku wau itu akan menjadi fidaan lahu minan nar, akan menjadi tebusan bagi panjenengan dari api neraka. Insya Allah panjenengan didoni saka geni neraka. Pokoknya ora enek rugine. Lah iki dawuhe Kanjeng Nabi. Sesuk iki enek dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi kalih hikayah-hikayah kali cerita-cerita tentang masalah dhiyafah suguh tamu niki wau. Wallahu alam bisawab. Akan tetapi jangan sampai ini dieling-eling ngaji bengi iki dingge wong sing nyuguh tamu. Dalil dingge wong sing nyuguh tamu. Bukan untuk orang yang bertamu. Lah akhirnya wis esuk saning dalil-dalil iki mang apa kok ulangi ning YouTube apa barno apa ndi rezekiku ndi piye ngene terus kowe merasa dadi tamu ngono aja ngono kuwi. Bahkan dalam beberapa kitab fikih itu dijelaskan tamu itu boleh memakan sesuatu yang kira-kira oleh tuan rumah ini tadi benar-benar diikhlaskan. Artosipun pripun? Kowe ya ora oleh berlebihan, peh kowe ngaji bab apa iki mang? Gupuk apa mang suguh tamu, terus esuk kowe dadi tamu terus sak enakmu dhewe. Loh, Gus, maksudnya pripun lho, Gus? Dadi tak baleni pisan, Kas. Secara fikih, iya toh.
tamu ini tadi boleh memakan sesuatu yang sekiranya diikhlaskan, diikhlaskan karo sing duwe omah. Dadi ora kok sesuk kowe dadi tamu terus bar nang warmu dhewe delok nek dawuhe Gusti malam Selasa. Ora oleh ngono ki, Pak. Akhire contoh kowe rumangsa dadi tamu tahlilan enek rokok sak gelas. Kuwi yo kira-kira nen ikhlase tanggamu sing duwe acara kuwi lho apa yo oleh nek kuwi kok sok ning kopiahmu. Wis kok go mulih kabeh. Bahkan ning fikih tamu sing potongane ngono kuwi haram. Haram. Wis yo kaya jenengan ngene iki ora oleh memaksakan diri. Loh, ning kono enek bahasa ngene, aku rada lali redaksine. Tapi ngene, kok sampean ki ndadekne sesuatu sing penak omong ora ikhlas. Ndadekne gelone tuan rumah kuwi mang. Niku ya ora oleh jenengan pangan. Terus berlebihan wis contoh ngene. Danu ngabari aku, Gus, benjing ora ngabari wis. Danu arep tahlilan utawa arep nyapa nyelameti mbae lah. Gawe piring 40. Sing diundang tanggane. Moro-moro aku ora ngawaki. Margono omong, Gus, mampir rong high es. Bocahe selawe mau mampir Medanu, poh mending nek racikan soto ning piring. Lah Aide padahal wis ngerti itu tidak diperuntukkan untuk kita. Mari kuwi Aide dadi tamu langsung. No ngerti dhewe to malam Selasa ngajine Guse. Suguhmu wis apik kok blehne pitik. Kowe didohne saka geni neraka no. Matur suwun. Iki insyaallah fidaan lahu minan nar. Iki dadi tebusan awakmu saking geni neraka no. Ora iso terus bareng cah selawe langsung nyiak soto kuwi mang ora iso Pak ngono kuwi. Kalau kamu harus tahu kadar keikhlasane wong kuwi mang piye. Dadi aja berlebihan, dadi daya aja berlebihan. Kadang kan enek daya berlebihan ngono, diundang tahlilan, ingkung wae ditumar kancane tumplek ning kopiah. Berlebihan. Rokok sing paling sering rokok kuwi lho, rokok ning gelas lho. Tukokne rokok sukses rokok alami nek Farel kuwi. Sak gelas ngene, plek ngene. Wah iki sing di pabrik rokok. Sakhire kowe ngowesaki. Padahal kon ngubengne sampai kemput kowe ngowesaki. Lah iki haram, Pak. Haram. Lho awakmu ngene lho. Awakmu nggih jenengan kok awakmu sampean. Engko viral neh. Apa-apa saiki gampang viral sampai males aku karo TV. Kadang karo HP mentolo ngepruk ada. Apa-apa viral lho saiki. Aku isirku suwante kaya jaman biyen no, ngaji sak omong-omongku karo ngantuk ya kenek karo nyapu ya kenek ngono. Sapa sing lebokne YouTube iki. Lah dadi ngene. Kaya jenengan ini ning kene dadi jamaah ngene iki kamu ngene, wah merasa tamu. Akhire wis aku engko kudu omong omahku adoh ngene-ngene, aku dikeki dhuwit ngene-ngene. Engko nek ning ngarepe wong akeh Guse mesti isin. Lah iki malah haram, Pak. Nek aku ngekei duit krana isin tenan, kudune ya pancen manut sapa-sapa sing tak tunjuk. Ngono kuwi. Mulane kadang kula nek kepeksa ngono mari nganu ngono aku enggak demen. Enek uang ngono moro-moro atraksi ngono, Gus, kula mboten saged mulih. Lah kowe sing ngongkon rene sapa aku ya ngono. Omah kula mriki aja nekat, Pak. Lho enggak boleh. Kamu itu berarti potensi tomak nanti. Potensi malah dadi wong njaluk-njaluk, mboten sae. Mending di rumah saja. Di rumah saja, ndelok online apa piye, aja ngono kuwi bahaya. Jadi aja memahami ilmu setengah-setengah akhirnya kok nggih pedoman lah kuwi malah dosa gede banget kuwi. Tapi yang paling penting pelajaran saking dalu punika fadilah ide ikramul dhaif, mulyane tamu niku luar biasa. Bahkan salah satu bangun omah itu terlalu apik kan jane ya ora oleh to, Pak. Tapi kalau alasannya itu ikramul dhaif, tinggi mulyane tamu, orang nggih nyenengne hawa nafsumu, iki oleh. Kudu bener niate, Pak. Kudu bener. Wis penting awakmu loman tenan, Pak. Loman tenan. Nah aku ya cek belajar aku. Loh, sampe nek tau mlebu ning kono iki delok jajan nek ibunya mbendino. Ora kok aku nglem-nglem ibu ora. Iki aku iki rung iso nerokne ngono lho. Iya ta Pak Ali? Mbendino ning piring-piring lho. Nek ning mahmuan sugane paping. Heeh.
Ora, tapi aku ning mek Ali Pawing mesti panganan bek ya. Tapi aku muni ngene iki terus kowe engko tak parani terus kowe malih ngenek-ngenekne aja, sak mampune panjenengan. Apa sapi-sapi apa piye ngono Pak. Tapi ngono kuwi. Sampeyan kudu ngono kuwi. Dilala keluargaku ngono kuwi kabeh. Ibu sing paling ekstrim ngono kuwi. Sing ngajudani Mak Anis lho, Bu Anis lho. Sore ngono wis ngoleti ngono. Panganan kok ngendi to Mak? Nggih enten mawon, tapi yo unik Pak. Lho, iki lho baru kae iki malah cerita ya. Iki engko ning sesuk-sesuk akeh aku wis cegah aku, wis kesel mosok. Kita pamang wis muni wallahu alam bisawab tak tutup berarti. Iki ngene, iki arek cerita. Biyene dilok ning ngaji cerita biyene majelis-majelisku dhewe. Ha iki ngene Pak. Mondok ning kene iki aku ndiki jagongan, aku ndiki hitung-hitungan karo Pak Haji Beki. Mondok ning pondok ibu iki lho, aku kan ora ngerti to. Cah mondok iki lho. Ki apa nek cah mondok ning kene? Heeh. Sak wulan bayar piro, Ceng? 200. 200 apa 250 ngono ya? 250. Wah, Dik Ibadol ning kene. Mondok ning kene 250. Lah, diingi aku cakruk ning buritan ngono karo Pak Haji Beki. Gus, karo nyawang. Cah-cah kok akeh sing mondok. Gus, mondok teng mriki pinten to bayare? Bah kirangan Pak Haji kula nggih mboten ngertos tugas kula iki bangun nata niki sepenting bungahne abah kuwi ngono. Sakire bocah sak celuk bayare piro? 250 karo Pak Haji iki diitung 250 dibagi 30. Kurang luwehan 8.000. Bener ora wi? Dadi sedina iki 8.000. Bayar mangane lho sedina 8.000. Mangane ning kene los to, Dol. Poh kadang bocah sitok sak leser. Loh, tenan jame ora enek ning kene jame kudu jam isuk, awan, bengi ora enek. Lah Pak Haji iki kan wong bisnis, maksudnya pinter hitung-hitungan. Akhirnya dihitung. Mosok jenengan mboten semerep to, Gus? Mboten 250 ya, Bar. Dol. Heeh, engko nek numpak bis nek karo sekolah kuwi nggih transport kuwi nggih bayari supir barang karo tuku solare kuwi ketoke 100 ngono ya ketoke. Heeh, kuwi nek numpak bis, nek mondok tok ning kene berarti 250. Engko nek khidmah ning dalem kadang ora bayar pisan. Lah akhire, lah napa nutut to, Gus? Akhire Gang Diluk, alek jagoan ning Gazebo Mburi lho. Gang Diluk enek cah kok pawon, poh mangan cah telu leser bek weng. Lah mangane semonten, Gus. Heeh. Nggih sakmonten niku Pak Haji. Bah, lah niku sedina ping pira? Nggih, lho mulakno cah-cah iki kan lemu-lemu. Guse iki sing kuru. Lah nggih. 8.000. Iki nek di logika apa nutut? Nek di logika apa nutut? Nggih blonjone bunyai lho. Tapi ndilalah aku yo gumun. Yo panggah enek, beras yo enek. Krana pancen kula ket mbiyen usul, jangan sampai pondok gratis. Aku enggak demen pondok gratis. Kaya orang regani ilmu engko. Kecuali kalau memang sudah masuk di sini ternyata kita menemukan oh iki yatim piatu, iki piye. Terus mari kuwi wis melok dalem ae. Ngono ya biasane. Ibu ngono ya. Biasane ngono kuwi. Tapi dari awal enggak enek konsep gratis ngono enggak. Engko malah ra duwe perjuangan. Bener no mboten? Malah ra duwe perjuangan akhirnya bocah engko wis kaya ngkos kabeh ngono. Lah akhirnya kan bayar, tapi yang bayarnya mek elok-elok bawang kuwi mang 8.000 sedina. Kuwi banyu sak lose. Sego. Jangan wis sak lose, engko luwe neh mangan neh, pokoke sak kuwate lambungmu. Kok gasne terus. Tapi yo niku wau, mungkin barokahe tamu-tamune bunyai niku telaten ngoten-ngoten niku cukup 8.000. Penutut 8.000. Ade 8.000 biasa isuk tok kuwi pecel isuk tok lho. Bener to? Lah niki ping 3 kok mangan kuwi. Apa aku tak bayar 8.000 ngene mangan ning pawon kono aku. Piye no? Lah iya kaya margono badhe dik samcik ngono ya. Pira kowe mangan ngono? Sedina iki. Oh akeh ngono lho. Lah nggih, masyaallah. Dadi berkah ngoten niku, ora kok malah ngentek-ngenteki ora. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Apapun yang kamu infakkan, Allah Subhanahu wa taala akan menggantinya dengan yang lebih insyaallah. Jodi babakan sedekah. Daripada awakmu udah-udu ning salat, uduwa ning Gusti Allah ngono lho, Pak. Uduwa ning Gusti Allah. Jajal lho sedekah. Dadi wong sing entengan, ana tamu dihormati, nggih.
hormati. Ngapunten ra ketang aku ora ketang apa ngono wis barokah akeh banget iku. Pun ngoten niku alhamdulillah. Tapi yo kuwi mang kabeh sing dijekne dhewe mang terbukti mang. Iya ta? Kaya apa mang? Wis kaya hormat-hormat tamu kuwi mang kaya apa jenenge sedekah ndang ditampa kalian Gusti Allah ketika kita itu membuat masakan yang thayyib, kemudian mengundang saudara-saudara kita, sanak saudara kita, itu akan menjadi sedekah yang cepat makbul ndang ditampa ning Gusti Allah. Tapi buktinya ketentraman ini kadang diolehne wong desa-desa ngono lho, Pak. Sing omahe kadang gampang didayoi siji karo kancane. Titik-titik kadang apik megah kaya apa ora patek nggih hormat ngono yo rasane siji. Lho, aku tahu lho tangi turu kadang jowo metu kok kamar ngono poh menungso tok. Ngarepe kamar kuwi lho. Omahku kan renek privasine. Kadang wong mau moro-moro nyengel ning ngono. Bah. Putrek aku. Lho iya ora ono. Margono kan biasa toh, tugasnya Margono nek dina Jumat jemput aku. Nggugah karo ning di jam 10 apa jam pira ngono karo ning kok di WA. Kula teng Lirboyo Mbah No, mungkin jenengan langsung mlebet mawon, Gusti teng mlebet. Margono memang tak amanahi nek aku ra Jumatan. Nek sampai keturunan kebablasan berarti sing dosa Margono kan penak aku. Akhirnya tugasi ngono kuwi ngampiri aku tugas Margono. Biasa Margono mlebu, ngapunten Gus. Teng Jawi enten tiyang gangsal welas. Liwat mriki mawon. Kadang ngendi-ngendi dikipeng wong, peh mentolo ngerong aku. Lah piye wingko cetok tamu, wingko sing ngene ra ngerti arep Jumatan, ra ngerti telat, ra ngerti apa ngono kadang wis curhat, foto, selfie sak keluarga, sak apa. Iya. Urung video call dulur-dulure kabeh, budrek ae dhewe. Dadi tapi yo kuwi mang dibalik kejenuhanku roh omah iki ra enek privasine ngono kuwi. Tapi yo wayem ya. Ning daleme ibu iki lho. Oh, wayem ngono kadang. Jan wong tok iki mung bengi iki poh iki bek mencep iki. Wong tok. Sampai subuh iki wong tok iki. Iki mbah aku ndelik ning ndi ya panggah wong tok. Tapi wis ngono kuwi. Berkah. Saya sering mengutip dawuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kanat sallallahu alaihi wasallam, man kanat al-akhiratu hammahu. Barang siapa yang semangat atau memiliki tujuan utamanya adalah tujuan akhirat. Kamu ngaji ke sini, kamu sholawatan ke sini tujuannya akhirat. Melakukan perintahnya Allah, tholabul ilmi, sholawatan ngelakoni perintah Gusti Allah. Kemudian mencari ridho Allah. Wis ora enek niat liya ora enek. Mbuh wingko cethuk Gus Idam gak cethuk, mbuh apa, mbuh engko wayah ngaji keturun apa ora, pokoke aku niat nglakoni perintah Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah. Ja'alallahu ghinahu fi qalbi. Maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan ketentraman di dalam hati panjenengan. Tentreme hati iki wangel. Belum tentu orang yang memiliki banyak harta bisa tentram. Belum tentu orang yang memiliki pangkat banyak bisa tentram. Belum tentu orang yang terlihat memiliki banyak kelebihan atau bahkan apapun yang dia inginkan itu tercapai kemudian itu hatinya bisa tentram, belum tentu. Tentremi angel banget loh Pak, angel. Lah kuncine gini iso entuk tentremi napa? Duwe niat akhirat. Yang nomor 2 yakni wajama alahu samlahu. Orang kalau niatnya benar, kok Purworejo, kok Banyuwangi, niatnya benar, wajama alahu samlahu. Maka ketika kamu memiliki urusan-urusan apapun itu akan dibereskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberesi kabeh. Kula niku kadang niat kula yo akhirat, kadang yo enek malse, kadang apa. Ngotene kula ngrasakne. Dilalah kaya teng mriki niki. Mulai kadang yo tangi turu jebret ngono, ya Allah. Mikir bangunan, mikir apa. Dilalah karo Gusti Allah ya diberesi kabeh. Mboten ngertos kula. Kaya niki wau panggih sing badhe marmer masjid niki utusane Pak Haji Sulaiman. Gak teko mikir aku ya. Moro-moro masjid Abah niki kok wis teko semene.
Kok wis ngene, kula ya gak ngerti. Mburi terus wau enten alumnine Mbah kula niku dolan mriki. Akhire kula jak dolan teng mubeng-mubeng teng mriki terus kalih pondok enggal yang 1 kilo dari sini di Desa Purwokerto sebelah ini. 1 kilo dari sini. Calon pondok baru itu. Gus niki entek pira mbuh gak mikir aku. Aku lho gak ngerti apa-apa ya. Wis pokoke tak lakoni ngoten terus benar mangkat itu berusaha menoto niat iki nglakoni perintah Gusti Allah mbuh engko aku ngaji ku penak ora penak. Aku sering kok muni ngono karo Tim Hadroh. Ya sering muni ngono, jangan sampai krana kasing kowe piye-piye aja sampai. Wa jama'allahu samlahu. Kok niate panjenengan bener? Insyaallah duwe urusan angel kaya apa sing beresi langsung Allah Subhanahu wa taala. Dan yang paling mengerikan nek gak percaya jajalan dewi. Setiap datang ke sini niatmu totonan tenan. Poin yang nomor 3 yang akan kamu dapatkan dari Allah Subhanahu wa taala, wa atatu dunya wa hiya rohimatun. Dunia akan mendatangimu dengan mengemis. Dunia marani awakmu dengan mengemis. Aku ora ngalani urip kuwi wis ngono kuwi, aku ora ngarani. Ora ngarani ngono kuwi, tapi dilalah cukup, dikei cukup para Gusti Allah. Dikei cukup para Gusti Allah. Dilalah dikei cukup. Ya alhamdulillah lah. Alhamdulillah dikei cukup. Kula niku sampai detik ini mboten ngertos kula. Ndik kapan kae kula lali. Dilekne Mas Doni sing biayane nyuci mobil-mobil teng pondok niki. Gus ngapunten. Jenengan damel napa mobil putih niki teng cucian pun sak wulan. Mboten jenengan damel, lali aku Pak. Padahal kula sampai detik ini jujur kali jenengan, belum pernah saya beli mobil, belum pernah. Pakai uang saya sendiri belum pernah. Karena setiap mau beli gak ada arto kadang, tapi ningali niki lho, jenengan dereng toto, santri-santri dereng toto, turune dereng jelas. Jadi kaya kedusan dewi ngoten. Kalau memang punyai, memang setiap nembung kalih kula, le aku pengen iki, mboten nate kula matur mboten nate. Monggo napa ingkang dikersakaken Ibu. Kelanten gadah kula nggih namung Ibu niku. Jadi nyandungaaken majelis niki dumugi ila yaumil kiamah. 1 kilo dari sini sudah bangun pesantren lumayan besar, 1,5 hektar. 1,5 hektar sudah bangun. Tapi kenapa teng mriki cik kula toto niki tinggalane abah kula. Jadi apapun yang dikatakan orang, apapun persepsi orang, kula mboten ngurus. Dan saya berusaha mewujudkan apa yang didhawuhkan kakek saya, memberi nama saya Ikdam, maknane maju. Ya harapan kula apapun yang ada kegiatan di sini maju kabeh. Mulai kakak ipar kula ngopeni santri-santri sing hafal Quran, Gus Ali niki muga-muga maju. Bojo kula ngopeni bocah-bocah ngaji Al-Qur'an, muga-muga ya maju. Terus muga-muga masyarakat Karanggayam niki nggih maju toto kabeh. Tahu pengen biyen pengen napa pengen ribon apa Innova ribon wartuku gak sida. Moro-moro isu mlaku malih lek dalan terus santri keleleran. Tapi ketika kita mendahulukan urusan akhirat, wis gak setuku Jibur bolak-balik, Gus tumbas mawon. Jan dereng nate tumbas ndamel artone jenengan piyambak. Jan mesti kuat aku ya ngono. Bojo kula niku sampai waleh tak lakoni. Tak tukokne mobil gelem ngono, sampai waleh. Tapi dilalah ketika tidak jadi, Allah niku malah ngeteri. Dan dari mana jalannya kula yo gak ngerti. Mulane wa atadu dunya wa hiya rahimatun tenanan. Jenengan aja sampai teko kene iki tujuanmu mek krana golek story, golek apa aja sampai. Totonan sing tenanan. Itu luar biasa. Ini sederhana tapi luar biasa. Luar biasa. Mulai rodok ketok totoi biojek setahun-tahun niki lah. Rodok ketok jelas ngono lho.
Urip kuwi rada ketok jelas, kula waras. Tahun lalu niku kula ben mulih ngaji mesti ning rumah sakit SK seminggu. Oh dokter iki kadang rumah sakit rayaan. Rumah sakit mriki mawon Gus, rumah sakit mriki mawon Gus. Kula fasilitas ngene tapi fasilitas ya rumah sakit budrek aku. Ayo nek setahun niki alhamdulillah lancar sedoyo, lancar sedoyo. Ya Allah, jenengan pokoknya yang penting ngoten niku. Mbuh ngaji ning kene paham ora paham, ngantuk ora ngantuk, berusahalah memiliki niat akhirat. Niate golek ridhone Gusti Allah, nglakoni perintah Gusti Allah. Selesai. Apapun bulian, apapun cacian, biarlah. Orang yang tidak menyukaimu tetap akan mengatakan seperti itu sampai kapanpun. Dan orang yang menyukai kamu, kesalahan apapun, sebesar apapun yang kamu lakukan juga akan tetap menyukaimu. Yang paling penting urip niki dilakoni taharruku bisobri. Melangkahlah dengan penuh kesabaran. Ihtamilu bisolah. Bertahanlah dengan doa-doa. Taqawu bil iman. Sampean butuh kuat dengan yakin, mantep. Ngoten. Urip arep digoleki apa gitu. Wis pokoke ngoten niku. Arep golek sugih ngene kadung duwe dhuwit ya kadang ade ya bingung arep nyapa barang. Nggih napa mboten? Ya nggih karena sejatine ya kados sing sering kula sampaikan niki kok laisal hina an kasratil arad walakinal hina hinan nafsi. Wis niku. Pokoke panjenengan kudu terus istiqomah ngaji teng mriki. Sabilu toban niki njanopeni. Niki senes gadan kula. Niki gadane panjenengan sedaya. Njanopeni. Mbus jenengan wong Jogja, wong endi diopeni, dijogo bareng-bareng nggih kanca-kancane panjenengan. Kula trowuh tenan ning Sumber Sewu iki lho. Sampai jam 12 iki kudanan, gak ngalih-ngalih. Masyaallah. Lah niki sedaya niki tirakate mbah kula, Mbah Yaibat. Kula matur suwun nek jenengan kadang nyempatne ziarah teng Mbah Yaibat teng abah kula. Abah kula makome nggih teng mantenan mriku. Sing nirakati kula sampai kaya ngene iki, sing sampai dadekne jenengan demen kabeh ngeten niki. Sepokoknya niku pesen kula kali panjenengan, kula nyantungane waras, surip kula niku jelas, muga-muga iso istiqomah ibadah lah. Ya Allah, nyantungane. Kula kadang yo mikir iki biyen iki wis ra morat marit bangunane morat marit. Titik-titik toto. Alhamdulillah. Roh Hadroh tambah toto ini demen kula. Hadroh ini kan kuatah lare rada seleng ngono. Pedotan-pedotan nggih enek sing jan buka gegeri ngono tatone bek ngono ya enek tapi wis ra apa-apa tapi alhamdulillah sakniki kula kadang nyetrinu ndelok ning YouTube anak kula tukang nyeteli hadroh niki nyeteli danu badol ngono kuwi kadang dik wingi danu tak jak ning NTB badol ning Taiwan ngono kadang aku arep turu nangis-nangis dhewe bocah-bocah kok manfaat kaya ngene ngono margono tak kongkon apa kok iso ngurusi ngono trenyuh kula biyen liyane mutung ra enek lho sampai anyel aku. Saiki ngurusi apa ngono tak pasrah iso. Jebur barang uripe manfaat alhamdulillah, masyaallah. Kadang koyo ngipi apa tenanan to ngene. Majelis niki dereng dangu lho, jek 6 tahun. Piro? Heeh, 6 arepe. Ya Allah, iki cacah terus bodho arep rabi kabeh. Pak Danu kae bojone Pak Danu. Iki bodho rabi. Ya muga-muga liyane nek sing gelem. Engko diobralne piye ngono carane. Oh, alhamdulillah aku dhewe yo payu rabi alhamdulillah. Wis pun ngoten niku. Pokoke jenengan sing istiqomah nggih. Apapun keadaan Sabilu Tobah niki gadane panjenengan, nggih. Gadane jenengan sing rukun, sing kompak. Kula mboten nyangka kula ning Jepara, ning NTB, ning Banyuwangi. Sesuk ning Pacitan mbuh aku urung roh aku wong Pacitan. Bah ya Allah, luar biasa Sabilu Tobah. Ponorogo, istimewa. Pun matur suwun jan baturi kula terus ngaji nggih. Ngene iki yo butuhe awake dhewe slamet ngono lho. Nggih. Pun matur mawon nggo, awake dhewe njaluk ngapura ning Allah Subhanahu wa taala. Niki wulane wulan Rajab mengke mali istighfar jan donga napa hajate panjenengan. Jan donga napa hajate panjenengan. Jenengan ora usah melok-melok mumet kaya sosial media bingung nyawang kula. Jamaah kula wis biasa rewenorno karaktere. Jenengan ora usah grogi nek sak wayah-wayah ning kene mudhuk Lamborghini apa-apa. Tenang ae untuk gadan kula niku.
Biasa jamaah kula niku ngeteri engko seminggu dijikok neh. Ini biasa, Pak. Wis biasa, ora usah khawatir. Pokoke jenengan semangat. Kompak. Pun yo arep omong apa bingung aku. Wis pokoke sing beneh, sing nakal disudo tenan, Pak. Cah Hedro kadang kudu takok-takok gen tambah semangat. Pak, daleme pundi? Mari ning marung ngono lho. Kowe takok. Kaya aku iki kadang ngajiku nek ra teko ati ngono. Ngaji kuwi kan biasa to, kabeh wong iso ngaji. Tapi apa sing kadang aku ki iso teko ati bareng aku iki takok kadang. Contoh kaya Pak Fakih lho, Purworejo. Ibuku mang nangis isuk-isuk. Moro-moro iki cetok aku ning kene lho, moro-moro sujud syukuri nyapa ngono. Ibunya iki nangis ya, bareng tak kon mlebu nyapa Pak Fakih sampean iki nyapa aku. Kula niki pun ping 6 teng mriki ya Allah kula panggih jenengan. Lah cetok aku lah aku ki nyapa wong aku ki yo mek koyo ngene ya Allah. Tapi yang paling penting setidaknya gini, Mbuh Mas Danu apa Cah Hadro apa. Mungkin nek koyo aku yo gimana orang setelah ketemu panjenengan hidupnya menjadi lebih baik. Motivasinya ide kuwi. Cara sampean Cah Hadro, gimana orang itu setelah mendengarkan lantunan-lantunan qasidah atau sholawat dari panjenengan-panjenengan semua utawa tabuhan-tabuhanmu, kuwi wonge atine tergugah. Syukur-syukur nek kowe panjenengan ampuh, wong kuwi mamane ra patek sholawatan malih sholawatan gara-gara awakmu. Lah kuwi pesenku karo tim Hadro kuwi, muga-muga iso nglakoni, Pak. Kuwi sing paling penting. Nek ngomong ning ngaji kan kabeh wong iso ngaji. Bener ora? Aku malah kaya ndeleming dhewe iki. Tapi wis ngono kuwi. Aku njuk tulung cacah sing sik mendem-mendem mau piye sudonen, Pak. Sudonen. Ya Allah, alhamdulillah. Hormat ana wong tuamu tenan, bekti yo karo wong tuamu tenanan. Ngono ya. Ono percuma arep duwe dhuwit, arep nyapa, arep sugih, arep pangkatmu klesreh. Nek kowe wani karo wong tuamu wis apa, Pak? Ora enak artine.